Dewi bukan mania asik. Monggo juragan IPJ. Spesial kagem ketua bukan Mas Ali, Pakde Gemblong, juragan Cas, Ilham Putra Jaya. Mbak Yusiden nopo angsal kula taken pinten niki calangan nipit tetengken ya sakit malam itu sampar nopo taselodan menawi lodan nopo purun kula jalan keluarga besar Cililitan Pak Desa Cipayu monggo menawi purun pun kula apa bisa saged mawon Mas wonten nanging kok dalan wong kuwatir nek nadyate anggap yokan kula niki mboten nate sembranan. Bukan bergoyang asik Pak Jamal Gawita bergoyang Pak Mariono Masuk Mas Tarto Mas Yo Bayu sinen nopo parang kula taken talang iki talangane taken taciti nopo ndo taselon masak Allah menawi lodan bayu
bergoyang asik Mas Sunang juragane ketabuhan Mas Ambon Mas Karto Mas Yono Om Jenda Eka Celilitan Tasa Banduan Zo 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 Masuk yo wong ayu sing tak tresnani biasane dilakoni rino wengi mung kaipi-ipi mayune Masis goyang masis aku ora bisa lali mung sliramu pemujan ning ati mana di mana anak kambing saya Senadyan sepi Raden Ratemu Raden Putri Eros Bogel ganteng sliramu sing tak tresno berbane apa iki ni dapat kejetan atiku kebangun tresno angin ati kumpul gawe lara Masih selagune sampun diaturke. ora Davita barang ki lho Mas Sumar ki juragan lho nek mung penyanyi pira ji 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 wi 500 bar tanggapan lho Pak rong dina rong bengi aku wis no sanggup 200 kena wis entek kula nggih pamit wakil Mas Yono kula pamit Mas Mariono wah iki kok melu-melu kene ae monggo-monggo pun kula pamit ngen penyanyi kok do anggere nek juragan campur sari kaya ngono kuwi lho alon-alon to Mas sampean iki garap wong tuwek barang nek aku pisan tok ya dengi ketok lah kok terus do kumat kabeh ngono masuk Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya nyusul atiku Gusti kula nyuwun jos tabungan komuniti Bogel mania mana suaranya Bapak terus nuwun. Pak Geblong urung lho, Pak. Urung lho. Pade Bogel masuk. wong ayu sing tak tresnani Rino wengi. rino wengi mung kaipi-ipi awas aku ora bisa lali Wong sliramu. mung sliramu pepujan ning ati tasih ibu pancen oye Senadyan
1 2 3 Urung 4 HE 5 lho. 6 7 8 9 10 urut. Piye? Cek kurang iki, cek kurang. Hah? Cek Cek aja kurang. aku terus sangku 200 wis entekno. Gak sapa, Mbah? Dari 100 gue tuku bensin gue. Iki kaya lah nggih. Ora mesake aku lho, aku ya aduh lho, ya Pak Joko ya. Lho sing Pak Joko sing omahe cedhak Cikarang kono ora diremuk. Iki lho bos kontraktor gede. Ayo. Bos IPJ sing duwe gas 3 kilo sampai 10 kilo. Kuwi barang lho. Lah ya 3 kilo karo 12 apa 10 to iki? 15. Oh ya, kaca sithik kok ya. Iki lho bos, iki ya bos. Iki rada bos iki. Masukin ti. Hening ngopo Bablasnya kacung kuning, Cok. sirap molok tinggal aku kaya tanpa dosa Kacu kuning Mas Pur. hatiku terang-terang aduh gustiku lan nyawa nyabuka. Oh. Gak mudeng. Ping kok diurutne siji mbok siji ki sowan karo IPJ. Heeh. Pripun, Mbah? Mas Umar pamit tok. Mas Maris pamit. Ya berarti jenengane ditinggal dhewe kon nang kene wae ngenteni. Tanggung jawab nek aku Mas. MC rada terkenal kok. Wah, nah iya to. Ora tau leren ya Mas. Heeh, iya. Kacu kuning Mas Pur. Diaturke sowan karo urut Anjar, sapa kuwi Dewi Puspa. Anjar Tuti. di sing dianjar. Sing sapa? Anjar di sing Jenenge sapa? sing ndi? Oh, Sri Lestari. Curiga aku. Anjar sing ndi? Ayo Jar, kene Jar. Sing beda karo sing wingi berarti Mas Yongki. Sopo kuwi? Ayo beda. Barang tak cedeki dudu. Tak kira Anjar lho. Lah iya to. Tenan to, ya kuwi. Tak kira Anjar lho. Jebule Sri Lestari. Kacu kuning. Monggo. Diurutne Mbak Dewi Puspa, Mbak Anjar. Anjar ndi? Dian ngono kuwi ya. Mbak Dian. Oh, dia. Ora dadak disambungke ngono lho. Yo, nganggo intro, Cok. Nggih. Tak yo. Yo bar niki senja mangke. Nggih. Golek pasaran, Rik. Yo kabeh yo muni iki kok ya Lah mau munine tuntung tak tung tok. kendang, balungan, kabeh yo. Cirolu. Yo. Erik. Pripun? Ya. Gak mudeng. Lah Bukan jare gak kon latihan iki. jare kon muni kabeh lho. Muni iki nganggo not, nganggo aturan. Iya. Dung tak dendung tak dung tak dung tak dung tak. Heeh, apik. Unekke. Aku Mbah, dino Mbah. iki gak nge-MC lho, Rik. Apian kuwi Mbah, piye Mbah? Ayo. Mau Mbah? Piye? Ayo, nganggo intro, Mas. Rasa nganggo intro langsung cabugange gak mudeng kok garang. Lho jenenge nyebut Ayo. Ah. Ayo tak digayangke cabugang komun Semoga, campur Mbak. sarine. Mbak Dian, Ali pimpinane kegugel anggotane. Munggah neng pucuk gunung. Dhuwur piyangen. Munggah neng pucuk gunung. Dhuwur piyangen. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar kurungan, suaranya merdu. Tarik, MC ra masalah aku Mas. Lah ya ngono lho. Seruan tak parani. Ono wae nesu lho, Mbak. Mesake Mbah. Wis karo MC ten Mbah. Mas Karti monggo. Kok wong tuwek kok mutungan? Mbah, gayo
lagunya sisi Matur lah, sembah sisan. nuwun, main Sisi dijogeknya rasisan. Indonesia nggih, yang Oslo-Oslo sampai bawah. Oke. Sebenarnya Seneng lagunya aku. saya siji, Apa, Mbak. Mas? Mapak Sinden. Heeh, Ya. sampean sing nyanyi. Ya, duet nak iki. Ya nggih, monggo. Mas Joko monggo mriki. Mas Bokel monggo. Bokel mania. Bokel. Seminggu tak tinggal lunga. Ora kasan atiku nalongso. Saben dina sing tak rasa rina wangi kapaning mata ayu. Mas Meti monggo. Lara tenan atiku. Sobatku. Pak Joko, kula nuwun Pak Joko. Saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok pilara. Hae sur. Mriki napa ngeten? Mriki napa ngeten sur nih, Pak? Enten. Kanan kiri. Kula kinten mboten enten. Oh salim. Absen Pak, absen. Matur sembah nuwun. Sedayanipun matur sembah nuwun niki rombongan saking pundi niki? Wonogiri. Pak Masri napa? Oh, aku tak nyamang sik, Mas. Oh, ICW. Nggih. Mas pasukan Bokel, monggo ICW. mriki lah. Lah iki Bokel Tak tirim mriki, mania. ayo. Nggih. Davita matur sembah nuwun sedayanipun. Itu bodong mania. Oh iya, Bu. Sampingnya Bokel mania. Masukin. Amel. Aduh, kesediku. Monggo ICW. Tasih sinarengan. Kadang-kadang bukan. Pak Joko monggo, Jumeneng monggo. Matur sembah nuwun. Iya. Seminggu tak tinggal lunga.
Pinten iki? Nggih, kula dereng lho, Pak. Ha ini Oh, pun amin, ping kok. pindo. Nggih. Lah, ngene iki abang biru seger yo, Mel. Oh, Pol. Arep poso pisan. Iki nggo amal yo, Mel. Yo maksudku lho. Ora nggo depo iki. Kak, Pur, mana Pur? Ayo lebone. Aduh, pastiku. Lajeng ke telingsingan, Mas. Bablas telingsingan, Mas. Oke, tunggal malih niki. Nggih, monggo. Ade Sri. Monggo Davita. Rombonganipun Davita monggo Pak Bodong. Diparani ngoyo-oyo karene wong wis mangkat lunga ati anteni ngoyo-oyo ajarene wong wis tekono Monggo donatur donatur. Nah, iki Bose donatur Sri iki. Cas. Hadap kiri. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Sri. Bareng sampun pepanggilan anane jor godhong nganti wegah perpisahan anane jor godhong tresnane yang bukan la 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 la
harus cair. Ah. Cah Ayo Mas Bogel. Bogel. Pokoknya ra ngadeg salaman ngenggon. Angge, salim riyen Mbak Bogel. Biasa Mbak Epa, piantun seragen toh. Mbak Epa, Dalem. kalau depan keluar, belakang juga harus keluar. Iya. Pak jenengan Pak Yono. piantun seragen toh perso HE. Mas toh, Joko, Pak. monggo Mas jumeneng Umar. mriki. Monggo. Ki syarat. Monggo lho. Matur Epa, sembah nuwun. Epa. Akhirnya Nek karo Mas Bogel kuwi biasane ya nampa. Saiki ya kudu ngetokne. Aja mung nampa terus. lah ya toh. Lah ya Anggep setor perek, ngono lho. penak Aja ngisi-ngisini yo. Wong yo pegawai perusahaan Jepang kok yo Gel, gel. bareng sampun bapak dinyatane tani surpada atine Matur nuwun Mas Kardi monggo. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang. Monggo Bapak spesial. Bukan. Kamu aja. Serah foto. Mas audio. Yen pancene ora tresno, mbok yo kondo sing prasaja. Ojo gawe Monggo Pak Bambang. aku ora Pak RT. bakal Monggo. modeli. Wayahe. HE rumiyin, HR Yin, matur sembah nuwun. matur sembah nuwun. Pak RT. Sik, dah sik Bapak Komandan. HE HE. Lho miki wis rogo-rogo lho, Pak. matur sembah nuwun nggih, Bapak Pak. RT, matur sembah nuwun. matur sembah nuwun. Ya Allah. Sik, iki member utama belum? Oh iya, member utama nanti kloter kedua. Biasanya di HE yang kedua. Kaya ngene lakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen
sana Sekendalu, udah kubus ini. Bapak. Kamu biasanya pakai instrumen itu loh. Renyo. Agak halus Ini lagi. juga salah satu member. Renyo isolen. Ini member yoan lo ya. Member utama. Ayo abang. Ya Allah, buat nusa repot-repot kabehan mawon iku siji maneh lho, Pak. Matur nuwun kok ya. Pak Abang. Astagfirullahaladzim. Alah, aku nek ngene iki rada kecewol kok ya. Matur nuwun. Kaya ngene. Demok. Lalakonku rin apa Kasih goyangannya, kasih goyangannya. Matur sembah nuwun. Renyok guys. Ayo lho sesuk. Gawe gelo hati sawase. Matur sembah nuwun. Pak Ambon, matur sembah nuwun. Bogel mania, bogel mania. Ayo, ayo. Babok ke. Dalu. Bu Tiku maat, tiku tansah tresno iki mung kanggo siramu. Satu lagi, Cok. Bisa ketemu nanging ati wis ra kuat kepengin nyanding sliramu wong ayu Terus
aja. Sembah nuwun. Matur nuwun. Iya. Wah, spesial untuk para tokoh masyarakat RT 08.